Apa orang ngerti rasa ati iki biyen kowe tau ngelarani tapi wis mari ora arep baleni Nimas aku wis ora sudi. Sayang karo kowe nanging opo sayangku kutularan kowe wingi aku tenanan sayang karo kowe. Assalamualaikum. Salam. Enak apa? Mas aku pengen adewe balik nih. Kowe njaluk bali, aku wis ra sudi. Tolong kowe aja